wong temen tinemu wong cilik dadi bakul iwak goreng ayam panggang ayam goreng najan lunga teng seberang mriko nggih ning mergo temen ngumpul rezekine berkah barokah tentrem kali anak bojone sinten Mas Parno kok ya tekan mriko kok ndadak ngalem men sesuk dibayar kok pripun di Setejo tanding kalih Gatotkaca sampun pikantuk damel wahyune pun manjing wahyune pun mlebu teng ragane Gatotkaca mila Setejo badhe maeka yen nganti kok mangke Gatotkaca mati wahyune mlebu teng ragane Setejo kira-kira gelem napa mboten kok mlebu teng gene tanggane niku kira-kira gelem napa mboten mesti gelem pripun tadi wong wahyu niku rak ibarate kanugrahan mbutuhke wadah rening wadahe Gatotkaca niki mangke mati mila isine golek wadah niku wadah sing resik tur nggih jembar tur amba sing iso kamot madahi wahyu topeng waja dipun pirsani mawon kira-kira sing unggul julite Setejo napa Gatotkaca mesti Setejo kleru sampean to Uni minangka puji sampean ngunekke sing unggul Gatotkaca mboten ding kleru kula matur niku kuwalik sing menang Setejo putu kula dijungi Ndara kula ora Gatotkaca sampun waluya sakmenika matur nuwun Ndara Gatot sampun waluya Pak piye to Le waluya niku napa waluya ku tegese mari mongko nek cara nggen kula waluya niku nun sewu lho niki nun sewune waluya niku wong edan nek esuk niku saba teng pasar Sokerten goleki tegesan mongko mbah-mbah biyen niku wong sugih lurah glondong-glondong lurah ning tekan anakku tuh dijenengke waluya kuwi sehat utawa waluya lha nggih waluya maknane kuwi sehat aku kok urung tau krungu guyune Bagong wit mau sore Bagong nek mboten kon nembang niku pancen ra semangat niku Pak nek kon nembang mesti semangat. Lah layak to layak mulane kok kawit mau merengut wae. Sumpah janji wis. Lah men kok nembang jambu alas. Ora mangsane. Mundur malah benerang. Nek kon mundur tak nguculi jare karo mlebokke setagen. Ora truk. Iya. Ning kok urung mangsane kok kena mundur nek nguyuh wae gong ning kok munggah meneh. Ndara Gatotkaca mundur tanding mungsuh karo Kakang Setejo. Aku dicokok tiba jungkel. Dayane panas nguli mawa bathuk Siwa Semar Badranaya. Sampeyan duweni kadidayan kok mboten ditamakke. Wujude apa? Jaman lair sampean dijedi teng Kamah Candradima kok antarane sampean duweni daya luwih wujude Suryakanta. Jenenge Suryakanta. Aja diguwang nggo mayang malah dumeng. Sampeyan iki wong tuwa Pak, ngomong sing genah. Aja marai saru iki di streaming lho. Putra wayah ki sedo melek, do nyetel streaming HP ning omah. Masa bapak kok ngomong Suryakanta jenenge rak saru mir. Dapurmu sing ngomong Suryakanta sapa? Suryakanta ora nganggo ora nganggo mau kok ana sing muni Suryakanta kuwi sing kandhaku sing gender. Waduh lah ngajar diwas meto-meto malah sing ngunekke sing gender. Ayo genderan gong diwaneni sing gender diwaneni sing gender mergo kae marai saru. Ayo
aja mung trima karo bapakne wani. Nek perlu sing gender mergo kae mare saru. Seneni. Kurang ajar. Pancen njaluk diajar sing gender iki. Kapan pokoke Pre ayo. Golek dina Selasa kliwon apa Jumat kliwon? Arep disiksa gong ora. Ngopo? Tak jak ning Parangkusuma. Oh, japurmu malas padha wae karo sing gender. Surya Kantra mang pandeng ragane kadang mundur steja. Mesti mlonyoh geseng dadi areng lakon mudhar. Kasedene Gatotkaca tak pandeng nganggo Surya Kantra geseng dadi arep yen ora trima maju mungsuhe Gatotkaca. Ngger setuju. Tujuanipun pinanggih kalian Kanjeng Rama yen ora setuju arep dadi apa. Najan wong didaya ning ana pengapesane. Nun ana pengapesane nggar setuju. Pengapesanipun menapa? Gatotkaca kae rak kedunungan wahyu, wujude wahyu topeng waja. Nggih. Mapanen sak jeroning kulit njabaning daging. Majoning palagan dugangen. Dugangen pasuryane Gatotkaca. Wah, lakon remuk kowe. Lenging dremangungkung kandhuan limang lelena tanpa kanin. Duru Gatotkaca. Petruk. Saman kenging napa kok dadi nuwun sewu rusak pasuryanipun? Kok dadi rusak pasuryanipun nuwun sewu lho nuwun sewune. Mboten ketingal bagus ning malah ketingal mrenges.
nggonku tanding mungsuh karo Kakang Stijo. Aku didugang nun, aku didugang Petruk mula njerdadi rusak pasuryanku. Dayane topeng waja remuk Petruk, mula tinimbang wujudku kaya ngene aturna Siwa Semar Badranaya, prayogane aku pamit ampun Den, ampun Pak, Bapak Semar mriki sampean Pak, pripun Pak? Ndara Gatotkaca, Siwa Semar aku pamit mati. Aku Wirangwa tanding mungsuh Kakang Stijo, aku didugang remuk pasuryanku dadi bubrah slangkrah kaya ngene iki wae. Ampun. Wong mati nek dereng dikersake Gusti niki jenenge mati nista. Nek sampean ajeng ngendhat, sampean ajeng nganyut tuwa sudut slira, mongko lawange swarga niku dereng dibuka kok mpun kesusu nggih mangsa nggelak wanci kepengin mati. Dalaning swarga dereng dibuka, mongko ragane sampean teng donya pun dipendhem teng lemah dadi bosok. Sukma niku mudhun goleki ragane, mongko ragane pun dipendhem. Pitakone Semar, sukmane niku manggen wonten pundi? Sukmane manggen teng pundi? Sukmane niku merkayangan manggon teng kayu lan watu niku merga mati nista, mati sing durung dikersake Gustine. Mila ampun gegabah bab perkara pati. Sing becik niku mati sampurna, mpun weruh mpun ngerti karo dalaning pati. Prayogane kepiye Siwa Semar Badranaya? Sampeyan lenggah teng mriki, kula tak nyuwun pengadilan kalih. Pukulun Sang Hyang Wenang ya Sang Asih Prana. Mugi-mugi sampean entuk sulak pepadang, Gus. Prangsaya kang samya sarsaran pengajwal disang ayu palungguhan ulun tanggap ing sasmita matek dayane aji pameling Semar Badranaya. Inggih Yang Pukulun, bukti kula katampi ya Yang Pukulun. Wis ulun tampa apa darunane Kyai Murgadi Matura, kula nyuwun adil. Momongan kula niki Ndara Gatotkaca mun kedunungan Wahyu Topeng Waja ning kadangipun nggih niku Ndara Steja mboten trima penggalihe runtik merga kemelikan Wahyu Topeng Waja, mila lajeng dados tanding. Tandingipun Ndara Gatotkaca niki didugang tungkakipun Ndara Steja, mila lajeng pecah Topeng Waja, remuk bubuk dadi rempon, bubrah slangkrah wujute momongan kula Ndara Gatotkaca. Kula nyuwun adil, kula nyuwun pengayoman. Dewaya nuntun aprangsaya kang samya sarsaran. Gatotkaca, kula wonten dawuh Yang Pukulun, aja gelo, aja cilik ati. Najan Topeng Waja wis remuk, bubuk bubrah slangkrah, bakal ulun ganti wujude dudu Topeng Waja nanging ulun ganti topeng prunggu.
ulun ganti topeng prunggu supaya bisa maluya temah jati katembahan mulya maju nggih Gatotkaca. Gatotkaca wis ulun paringi gantine topeng Wajaya iku nganggo topeng prunggu. Inggih, mekaten Yang Pukulun. Iya. Sabanjure Semar Sumurupa seteja nggone kendel merga darbe piyandel. Darbe piyandel wujute yaiku sudarmane dhewe Kresna. Kresna menceng lakune mula wajibe dielingke. Nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Yang Pukulun.